sabar yo kang sabar. Kabeh mesti bakal entuk pitulungan. Sabar muga-muga. Kok mangsane aku utenge aku ora loro. Duh sapa sing mari. Alhamdulillah, Kang. Alhamdulillah. Iso entuk pitulungan. Kados panjenenganipun. Iya. Kirekso gama ingkang sampun saged wali nandang kawul. Iya, iya. Kabeh saka Gusti dudu kirekso gama. Kirekso gama iki menungso ora iso apa-apa Gusti sing nyukuk memolomu kabeh. Ya, kenapun sangat ini, sampun nyewani. Siap. Matur bah nuwun sanget. Matur. Siap, Kang. Tatur. Tatur. Tondo matur nuwun dhewe. Iso mari. Mari nyuwun. Ya. Ya, iki nuwun sewu menika namung bebingah matur nuwun. Sampun kena kaya ngono. Aku kuwi mung sak dermo nglakoni dawuhe ya para leluhurku sing weling nek tetulung ya sing ikhlas. Aduh, matur nuwun sanget iki. Yo, dadi iki kanggo pengeling-eling sira kabeh. Yo, yen tetulung sing ikhlas aja duwe pangarep-arep. Nggih, nggih. Sebab sing menehi marine iki ya Gusti dudu rejakmu. Ya. Nggih, ya, nggih disimpen nggih kanggo sing luwih butuh. Ya, mana ya? Iya. Matur nuwun. Ya. Menawi ngoten kawula badhe nyuwun pamit iki. Iya. Gumugi Gusti Allah tansah ridho menika terus. Kang tetep sehat, ya. Nggih. Ya. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ya, ya. Duh, Gusti mugi paringan kesaenan dumateng sedherek-sedherek menika.